turun mukut. Perawatipun gampang nemu mboten, Mbah? Perawatan. Gampil niki. Oh, gampil nggih, perawatane. Mbah. Oh, nggih, Mbah. Janggelnya kecil, bijinya nancap dalam, rendemen tinggi lebih dari 80%. Iki dene masih sak pira timbangan iki entuk dicolong. Nah, wes. 2-0 panen gas. Benih jagung super hibrida BC 220, panjang tongkolnya, besar untungnya.